kita. Kan durung pada turu ana suci cerita kudu sirah ngawruhi kabeh. Rekala jaman semono ana siji kerajaan kang banget sure. Kerajaan iku mau arane Majapahit, sing mulai Brawijaya pertama nganti Brawijaya kelima. Sadurunge kuku mau wis ana Padepokan. Sadurunge Brawijaya pertama nganti kang kaping loro terkenal Padepokan mau kang dipimpin marang panjenengane Sejo Madil Kubro. Kang manggoning kota Kerajaan Brawijaya, Kang Pati Kang Sumur Gajah Mada, Trowulan Kesure. Panjenengane gadah putu sing ora asing maning namane manggoning Ampel Denta ning Surabaya. Kanjeng Sunan Ampel Syekh Rahmatullah warane sira kabeh kudu ngaweruhi. Gurune para wali lan gurune para ulama, gurune para ratu. Panjenengane gurune Kanjeng Sultan Abdul Fattah ing Demak Bintoro. Raden Fattah putrane Brawijaya, ibune saking Putri Cempa. Ibune kang dihadiahaken ing Ratu Palembang kang kesuwun Raden Sriwijaya. Saking Putri Cempa lahir jabang bayi diparingi asma nalikane masih ciliki kuarane Raden Kasat. Ketemu karo Kanjeng Sunan Ampel dididik dening panjenengane Sunan Ampel nganti dewasa. Surabaya ngang supangaweru ilmu sejati ning murid kang digawa dening Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kang beli samar agama kang jejeg
yaiku agama Islam. Sawise ngangsu pangaweruh dakwah ngajak bebener mancing ning desa-desa, akhirnya Raden Fatah kudu jumeneng dadi bupati ning Bintoro Demak. Kesuwur panjenengane Ratu Kang Adil, jujur lembah mana rakyate tentrem, subur pertaniane, Ratu Kang jembar wawasane, arif bijaksana, nuhoni tuntunane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dicintai dening para ulama, dicintai dening para wali, dicintai dening rakyat. Bagian ramane durung Islam, tetap nuhoni hormat marang wong tua loro. Rikalane Gilindrawardhana ngrebut ing kraton ramane, dibantu dening Portugis kang wis perjanjian, sebab kuatir jumenenge Demak senajan durung dadi kraton kang gedhe namane wis kesuwur. Wedi tukul kraton Demak ganteni syiar Islam ing kraton Malaka. Raden Fatah dibantu dening para ulama lan para wali, sekabehane prajurit kang naati tentang panjenengane Raden Fatah ing Palagan, ambekta kemenangan. Antarane kemenangan saka-saka saking kraton Gilindrawardhana dipindah, kanggo nyempurna kaget berdirine lan perluasane Masjid Demak kang kondangane Masjid Para Wali. Nganti jaman saiki sing dinti teka pada perluru atau ziarah di Masjid Demak lan ziarah marang para wali lan para aulia,
para ulama. Lan Kanjeng Sultan Abdul Fattah kang disumareake ing sejerone pelataran buri masjid kang sun kang masyhur. Nganti saiki dadi dalan pengiling-iling kanggo kita kabeh kula mon sirah ziarah ning Masjid Demak ning kraning Sunan Kadilangu. Lamun dipikir akal sehat wong ning jero kubur masih sebab bisa makan ikan huri. Bisa menepet dingin, suki kemaning.